tetembangan ana sambung wanci dalu. Ya, iki mertandake dhisik nggone temanten iki kenale nalika ning negara ngendi kuwi? Jepang. Jepang kuwi ya mergo sambung wanci dalu. Lek awan kerja, lek bengi terus WhatsAppan. HP akhirnya kenal-kenalan terus manten-mantenan bar kuwi terus kawin-kawinan ngono. Oh, kawin-kawinan
kawinan bareng. Kanu ding kawin kok piye to? Masih nikahan, bareng kenal-kenalan ya to, terus pacar-pacaran, terus nikah-nikahan, kawin aku lali ya. Lah maksudnya ya wong Jawa ki tembunge ngono kuwi, oleh bahasa saiki nikah. Iya, terima kasih Diajeng ani kepareng lenggah sawetawis nggih.